Kowe aja bingung rasaku. Sing mbok karepake piye? Yen Pandhawa jaya aning Bratayuda, si Adi bakal ngukup negara Ngastina. Nanging kuwi dudu kanugrahan kepara malah kesusahan. Merga si Adi mung bakal entuk negara sing rusak, kraton sing remuk yang perlu bakal ditinggali utang merga bondo Ngastina wis entek nggo ragat perang dening para Kurawa. Si Adi mung bakal krungu tangise Waranda panderiting bocah lolo lan wong cacat sing dadi korbane perang. Lah, banjur anggon utuh jiwa raga sajroning Bratayuda iki entuk-entukan apa? Sinten kakangku? Kowe kuwi takon apa pengin jajaki karo batine Werkudara? Elingo menungso lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya merga kemurane pangeran banjur menungso pinaringan piranti genep lan 1000 kebungan. Sing tegese wong urip kuwi tanpa paitan, weruh-weruh mung kari urip. Banjur tinuntun dening purbane Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae. Tanpa biduk lawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Jroning Bratayuda iki aku dadi Werkudara dadi pirantine bebener supaya misas angkara murka. Tanpa aku ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung asih pangeran. Yen pancen rampunge Bratayuda Pandhawa kudu ngrukti wong cacat, ngopeni wong lolo. Bakal ndak tampa kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna tumrape wong akeh, kuwi padha karo 1000 nugraha sing tak tampa tanpa tandinge ning jagat.